nutuke laku. Migunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging sang laweh kandrung sabarang kadulu kirmoyak mayik Ndara Janaka ing ngrawuh wonten kersa kados pundi Den Kakang Semar kula marmaning nggonku temeka ana ing papan kene wigati nganti Kakang Semar ngupadi kelawan anakku Gatotkaca wis ana gumathok ing rembug para kadang Pandhawa kelawan Wa Prabu Kakang Prabu Kresna lamun to anakku Gatotkaca kang pinilih minangka dadi senopati Ngamarta nanging emane murca kang tanpa pepoyan inggih menawi tetel mekaten monggo kula dherekaken ngupadi kang putra sing ngantos sak pinanggihipun aja adoh-adoh nggon lumaku tak wangane amung sak dawaning lambean Kakang Semar monggo Den Sigra kang kula tumingal tanpa samya medali Pandhata kanthi wisaya Indriyakta Sara Maruta Pawana-pana margana Satrawagus mandheng tak takon ing maksud aku buta bali takon ngendi donggo sapa percaya waduh junjung sapa parat apa-apamu wading kusur bumi nek kok iki kala sangkirna janggi balik kowe sapa Arjuna kang dadi Katarjuna ya Janaka semedya lumaku ngendi ngetutake krenteng ati jumangga ing suhu deping netra ora wacut kudu bali entuk maksud ora entuk urudha peksa wani ngarahku apamu kang tak wedeni lena pangen ugi get siung menepet iku lho dadi marganing patimu
Nggonku Kumadi kelawan anakku Gatotkaca mata aji penggantan waladalah ana teja manter nyada lanang tak perpekane ya Indriya mangun kong kanduhan rimang lir-lirna tanpa kanen yen tantulusa
sing resang nahengkung ing tiastan kapadaning kasangsaya ing turita urutatine hangaranoi ngaran Caka miwah wigena kinupita ing sahari nuwun mangke Siwa Hanoman dereng dang rawuh jengandika kula ngaturaken pangabekti mugi katur jengandika Siwa Hanoman. Inggih nggih anak Prabu, kula tampi dawuh sami-sami pangabekti paduka nggih. Wangsul pangasta mugi katur anak kula Gatotkaca nuli dat anggen kula mundi saengga jimat kagiat manah kula dene Siwa Senggana merpekti anggen kula mangsah semedi. Ingkang menika kula cumadung dawuh Wakabi. Inggih. Awrat punwa ngupati dhateng paduka anak kula inggih mrihatosaken dhateng Rama Werkudara saha para pepundhen paduka Pandhawa sareng anak kula Gatotkaca kesah ingkang tanpa pepoyan ndadosaken penggalianing para pinisepuh lho nggih. Mila kula lajeng ngupadi anak kula ing Mringgondani sareng kula mata aji pengganten jebul anak anggir mapan wonten madyaning wana Tribasara wonten menapa to nggih? Wonten menapa teka anak Prabu boten pamit dhateng para pepundhen ngantos dadosaken duh kitaning para pinisepuh lho nggih. Lho inggih Wakabi waleh-waleh menapa? Mila kula ngantos saking kasatriyan labet anggen kula rumaos ewet-ewet manah kula. Saksampunipun kula kadhapuk minangka senopati ing Ngamarta. Eweting manah kalebetase kathah para satriya ingkang mumpuni tinimbang kula ingkang patut minangka senopati. Namung sabab menapa dene pepundhen Pandhawa lajeng misuda kula minangka dados senopati rumaos utek manah kula Wakabi. Nggih Gatotkaca wonten dawuh sekedhik pun bapa matur mugi kawuningan nggih. Tebani lelabuhan menika estunipun boten metang perkawis umur 4 tuwin wanci kok nggih. Nadyan masih muda nanging menawi pancen cekap pirantosipun kathik dasaripun sangu tekad ingkang kenceng inggih ngriku tartamtu badhe kasembadan. Namung kosok wangsulipun nadyan sampun lalu yuswa nanging menawi boten niat badhe labuh negari tiyang wau inggih namung aji godhong jati aking anak Prabu. Inggih dene bab 4 tuwin wancinipun lelabuhan mekaten namung gumantung wonten kodratipun piyambak-piyambak. Buktinipun lelabuhaning satriya ing jaman Ramayana inggih boten sami kalian jaman Mahabharata. Lelabuhanipun Anoman nalika brubuh ngalengka inggih mesti benten kalian lelabuhanipun anak kula Tetuka ing jaman sakmenika. Mekaten wae. Inggih mila nggih mawantu-wantu panyuwun kula dhateng jengandika anak kula Gatotkaca satriya labuh negari menika sampun ngantos malang tumoleh. Ugi sampun ngantos tanggung-tanggung lho nggih. Paduka anak kula mboten perlu ewet-pekewet. Dumeh tasih muda sabab menapa awit sedaya kala sampun gadah kewajiban piyambak-piyambak. Lah